rasane. Nah ya. Iki ana masum. Salam budaya. Bagaimana jadinya kalau dua sinden top ini dipertemukan dalam sebuah pentas pewayangan? Yang satu mewakili sinden senior yang sudah kondang sepak terjangnya. Siapa lagi kalau bukan Niken Salindri. Sinden multitalenta dengan suara emas ini sudah tidak diragukan lagi kualitasnya. Dan yang satu lagi dari kubu junior, seorang pendatang baru dengan suara yang menakjubkan dan penampilan lucunya saat melakukan pentas. Siapa lagi kalau bukan Kimora. Saat pentas bersama Ki Anom Dwijo Kangko, kedua sinden ini sama-sama menunjukkan bakat sindennya. Di antara dua sinden ini, siapa yang dapat mencuri perhatian pada pentas malam ini? Marilah kita saksikan penampilan Niken Salindri dan Kimora bersama dalang Ki Anom Dwijo Kangko. Selamat menyaksikan. Cahayu. Oh alangger. Sugeng dalu Cahayu di mikir wis muni borong. Ya. Coba. Sampun. Madhep mriko. Sing nonton kathah pengen nyekseni kaya ngapa to sinden kecil saka Kediri. Biyen nalika Niken Salindri kelas 3 SD ki ya kaya sampeyan kuwi, ning saiki sudah menjelma menjadi sinden yang sangat luar biasa. Nyantol ya Pak Dana. Hah? Nyantol. Nyantol apane? Walah ger. Nah, udah sini. Kebayake di anyar nyantol jare. Nggih. Sugeng dalu Dek Kimora. Sugeng dalu Pak Dalang. Nggih. Pripun Dok, sehat nggih Sayu? Nggih, sehat. Nah, tapi niki suara kula telas dek niki. Ngopo lho entek lho cek metune lho. Nggih no. Oh nggih lah ya. Saman wedi mboten dipirsani wong sakmene mbane kula. Mboten wedi kula. Ndredeg ora? Mboten. Grogi? Mboten. Demam panggung? Mboten. Wedek kendelmen Cahayu. Saman ngerti ora? Ki sowane ngendi ngono ngerti ora? Napa? Lokasine wayangan ki ngendi ngerti ora? Lak kula genahe nggih. Heeh. Bawen Kecamatan Bawen, Hah? Kabupaten Semarang. Heeh. Kene iki desane ngendi ora? Ngerti ora? Lemah? Lemah Ireng. Lemah Ireng dusune? Dusune Kerajaan. Kerajaan. Heeh, Kerajaan Lemah Ireng, Kecamatan Bawen, Kabupaten Semarang. Kaki muni yo, nggih bener. Dusun? Dusun Lemah Ireng. Lemah Ireng. Heeh, desa? Desa Kerajaan. Dusun sing salah aku. Dusun Kerajaan. Dusun Kerajaan. Heeh, desa? Desa Lemah Ireng. Lemah Ireng. Kecamatan Kecamatan Bawen, Bawen. Kabupaten Kabupaten Semarang. Semarang. Pak Lurahe, Pak Lurahe. asmane Asmane Pak Triyono. kabeh Pak Dalang. Iya. Lah iya diomongke jenenge Pak Triyono. Pak Triyono. Wis petok karo Pak Triyono urung? Dereng. Wah, engko petok. Oke bisa ngoni ya. Nggih, disangoni piro nggih? Mbok. Ya madhep rono lho aja nyawang Pak Kangko terus lah sing nonton mirang-mirang. Ayo ngaturke adicara malam ini. Terima kasih kepada semua warga masyarakat. Isora. Dibelajari Pak Kangko. Oke. Ya. Sugeng dalu. Ya. Madhep rono, madhep rono. Sugeng dalu Bapak Ibu. Sugeng dalu. Kula sinden cilik Sinden cilik Kimora saking Kediri ngaturaken sugeng dalu sedaya para pamirsa. Mugi-mugi adicara dalu niki adicara dalu niki saged pikantuk berkah lan barokah saking ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala satemah ayem tentrem jenjem permanem. Sampeyan opo ora iso alon-alon to Pak Dina? Iya. Heeh. Sing penting diparingi slamet sedaya ngoten. Nggih, mugi-mugi sehat. Amin. Amin. Ah, Cahayu saking Kediri nggih. Nggih. Nalika
Mbak Niken jek sak kowe. Ya ta? Nggih. Jek kelas piro saiki? Naik kelas 4. Kelas 4 SD. Nggih. Niken wis karo Pak Kangko. Nggih. Zaman biyen cilikane sing ngedusi Pak Kangko. Niken lho. Lah, saiki tak dusi apa piye? Lah ya. Saman pengen duwe cita-cita pengen dadi sinden kaya sapa? Kaya Mbak Niken, Lintang Kairo, almarhum Mega. Oh iya. Kuwi setar-setari Kediri ya. Nggih. Oke, siap. Sekolahnya sing pinter, sesuk prai to? Nggih, kula niku kalih Pak Sigit dadi bolos mawon. Sesuk Minggu iki. Besok Sabtu. Sesuk Minggu. Walah bocah iki ora ngerti dina. Oh, ora tau sekolah kaya Niken berarti. Sesuk iki jek Minggu ngono ya. Nggih. Ya ora sekolah to? Nggih. Sekolah sing pinter lho, nyinden oleh. Nyinden boleh, tapi ya kudu sekolah. Ya wis engko tak delok ning tanggalan kok bener Sabtu apa Minggu. Ya. Ya, sampeyan nembang apa? Caping gunung jenggelengan nggih Pak Dalang. Wah, caping gunung sing jengleng sinten? Sapa? Sapa nggih? Kula dhewe mawon. Oh ya awakmu dhewe ya. Kowe dhewe ya. Bocah iki kendemen. Pelajarane dipelajari dengan baik. Nggih, engko tak pentu dibantu Mbak Sinden nggih. Oke, siap. Kula iki lho andalane Mbak Retno niki. Oh, Mbak Reno. Mboten trimo andalan niku ondolan barang kok dadi. Ya. Saben, ya coba kaya ngapa suaramu? Saben Tepuk tangan Bapak Ibu. Bocah sak babi ngepen apik era. Ayo. Jeneng dhewe. Mas. Ya. Kok tak ndaplang ngene. Nggih no. Yen ora ambruk ya. Ki rambruk. Parian nggih. Parian. Piye pariane piye? Timbang turu sore-sore. Ayo nonton wayang yuk. Yo. Dalange Pak Kianom Dijo Kangko. Terus Wes niku to. kudune kurang dawa. Ayo, timbang anu nonton wayang dalangnya Ki Anom Dijo Kangko. Sindene kula ngono. Sindene kula nggih niku. Ya. Karo Mbak Niken ngono. Karo Mbak Niken, Oke. Mbak Niken cantik. Ya, cantik. Sapa sing muni Niken elek tuwapuk cangkeme ya. Yen memajang mong karo janur kun Ger. Ibumu sinden to, Nduk? boten nggih. Bapakmu dalang. Boten. Lah kok iso nyinden? Ya nggih no. Lho, dasare iki apa kok awakmu iso nyinden? Nggih. Nggih, kula keluargane seniman kabeh kok. Oh, seniman kabeh. Oh, iya. Mbahmu ya? Nggih. Mbah Uti sinden ya? Ya asline apa bos buah tapi alit niku napa nggih nyanyi nyinden niku lho. Oh, alah iya. Asine bos buah ning iso nyinden ngono ta, Nduk? Nggih. Cahayu. Aku tulung golekno gedang cah tak untale saiki. Cadek kendele ranjamak. Ngangge parikan lagi. Nggih. Piye parikane? Tak kudangi sapa nggih? Lembuh. Ya dibiajari Oh, sapa sing dibiajari. nanggap gula. Ya. Tak kudangi Pak Lurah ngono. Tak kudangi Pak Lurah. Apa wis ero? Ya mboten
gagah. Ganteng dhewe. Terus? Nggih, kula tak nembang. Ora ngono, tak kodangi Pak Lurah Triyono. Tak kudangi Pak Lurah Triyono. Sing ganteng-ganteng dhewe. Sing ganteng dhewe. Sing gagah-gagah dhewe. Sing gagah dhewe. Woi, tak enteni sawere. Woi, tak enteni sawere. Oke, kalau. Mosok iki Abi. Angel. Kowe malah medhun malah ilang lho, Nduk. Gak niku nae to. Hah? Wis niku nae. Engko ya. Duit pikir kari ya, Nduk ya. Nggih. Penting nembang ya. Walah ger. Sakmono macak wis ayu men dadak kutangane sing dikutangi apa? Walah. Dikan-galingan. Iya. Wis tak kula tak nembang sik to. Oh iya nembang oh. Kembang wae weton Bapakmu jenenge sapa? Wawan, Wawan sapa? Untung Kurniawan. Oh, Untung. Tong, anakmu Tong. Anakmu ucul Tong, Lutong. Untung Kurniawan luar biasa. Aku ngerti bapakmu kayak ahli tirakat. Ketika ibumu ngandut kowe ning jero weteng. Nggih. Kuwi bapakmu mun diposo Senin Kemis nganti kowe lahir mulu dadi anak pinter kaya Ki Morah luar biasa. Nggih. Bapak-bapak, iki kena nggih contoh nggih. Niki nek ketika garwane panjenengan niku mbobot putra panjenengan nalika meteng niku direwangi poso, direwangi tirakat, dileki men anake pinter kaya Ki Morah. Lah ora bojone meteng malah golek wedokan. Nah iki wis dadi maling anake. Ya Allah. Ya. Ya. Pacita sarwi jenah. Ayo Nduk, joget Nduk. Sing duweke ya keparat kok. Mbok pindhoe wis nganti ping 7 lho. Mesakne bocah lek megal-megal. Lah ya, tujune bokonge iki gaweane Gusti Allah lho. Oh, bokong gaweane bengkel perlu cepet ki mau. Ayo Nduk, ayo luar biasa jos. Oh, alah, ger. Ya. Panas Oh. undian Iki sing tuwek-tuwek melu kentir kok iki. Ping pindhoe lho, aja kaya Nduk ya. ya yo nggih lho. Heeh, nek ora apa ya, ora menggeh-menggeh ambek kamu. Boten Oh, napas kuat ya. nggih. Oh alah, kaya ngene kok ibuke kok lumangan kayane. Ya. Parian nggih. Marian. Ya. Jek menggeh-menggeh Aryanti. Ya rene ra apa-apa, rene ra apa-apa. Rene ra apa. Sing kono pengen jejak karo kowe. Nah. Nggih Delok. Mas, aku ayo kok. Ya. Alah. Aku ya ayo ora Mas. Heeh. Sik to. Sik to piye? Ya tak parian. Ya. Ning Semarang Nang Semarang. tuku wingko Kuwi kok. nonton wayang Heeh.
dalange Pak Kangko. Iya. Sawer nyondok tak kei lho. Ya. Mau nyanyi apa niki sik? Sik, sawer sik. Nggih. Aku nggo dhuwit ora tak ngomong. Ya, sangu sekolah piro? 5.000. 5.000 apa 100? 100 saya mau mboten apa tak pamer nih koncoku. Pamer nih kancaku saya. Wah dipamene. Wah iki kancamu do nonton ning YouTube kok, Nduk. Nggih. Wah iki ora disangoni Pak Kangkong ngono. Heeh, iki nek anu pengumuman dina, pengumuman wacana nya. Diwaca iso maca ta ya? Nggih. Heeh, diwaca. Tapi lak tulisane elek ya iso maca. Iya, diwaca banter. Lho kok anak hilang ya apa iki? Iya diwaca anak hilang. Anak hilang. Heeh. Nama Andril. Ditunggu di depan KDMP. Oh, iya. Alamat Perum Presiden. Oh iya, ya. Residen orang presiden. Oh nggih. Lek presidennya Pak Prabowo. Ya, anak hilang nama Andril ditunggu di depan KDMP alamatnya Perum Residen. Monggo, waduh nganti enek bocah hilang. Oke kowe. Wow, rek, buku enek. Ngawur ae jare. Panas hujan. Hujan panas hujan panas ling. Saping gunung. Kaya den sawah. Neng apik ya. Nadian wadon sarto Semua sih Pak. Sekali lagi nyuwun tepuk tangane Nduk Mora. Ya cos. Es luar biasa sampean. Sampean nyinden wis pinter. Aja obah to. ya kula pengen joget teh. Oh iya ya. Nggo sike. Nah, sekolah kudu pinter lho ya. Nggih. Heeh. Ki dibacuke langgame ya, sak dangdute ya. Sampean ngerti ora? Sing bayar sampean tekan kene sapa ngerti ora? Sopo nggih? Ya mbok. Sing bayar sampean tak kandhani kuwi Piyayi Jakarta. Namanya Pak Muklas Saat. Saat. Nah, Saan kok Saat? Saatnya ada maghrib. Pak Muklas Saan. Ya Pak ya. Pak Muklas Saan dari Jakarta. Sing wingi ngebel Pak Kangko. Pak Kangko dik ki ora apa mau dibetok teng Semarang pripun longgar napa mboten. Nah, delalah awakmu ya pas longgar ya, Nduk. Nggih. Matur nuwun ning kamera karo Pak Muklas Saan. Ora Saat lho. Saan. Dipelajari lho. Iya ya. Matur suwun Pak Muklas. Sampun ngejab kula teng Semarang. Nggih, Semarang. Mugi-mugi urupe sehat. Heeh. Uripe ora urupe. Nggih. Padake dimar. Terus Heeh. apa sehat selalu. Panjang umur. Ya. Nanggap kula neh. Iya. Terus napa meneh? Iya. Rezekine lancar. Amin. Dikeki kuwatah rezekine ben iso nanggap kula neh. Iya ya. Nggih. Jan wong kerajaan remen nggih. Remen Pak Bu kalian Dik Kimura remen nggih Pak kerajaan. Demen no gratis ora bayar kok. Sing bayar Pak Muklasaan ya. Nggih. Jos, ayo nembak caping gunung ya. Dek zaman. Dek jaman berjuang jor kelingan
entek meneng. Rumah saku do entuk hiburan kuwi doan. Syukur bisa gunung desa dadi Ndugi Mora Andase. Matur suwun nggih. Sami-sami. Ya. Ya, ini andil dari pecinta seni saka Jakarta Mas Muklasaan. Ya. Ya, iso melu nderek menghibur masyarakat wonten ing kerajaan ana ing Lemah Ireng kene no. Ya, iki uga Nduk Niken Salindri. Ya, wis yoga. Ana permintaan lelagon Puspitanala sing nembang kudu Nduk Niken Salindri. Oh, Puspitanala. Karo nggih ngadeg karo nggih sepot. Ya, Saka sapa? Saka Malaysia. Mbak Titin utawa Bu Titin. Ya. Sing disuwun Puspitanala sik. Karo nggih support ngadeg wis nyawer 500.000 duwite digawa Bu Dwi Kurniawati. Ya. Wena sisan Bu ndak lali. Ya. Nyawere transfer sak yuta. Sak yuta. Sing 500 nggo Niken, sing 500 nggo Mas Ardi. Oh, ngono ya. Ya. Puspitanala riyen Mas diaturke nggih. Ya. Digathukne karo gamelane nduk Niken ngen jumeneng. Ya. Langsung menghibur masyarakat. Ya. Ya. Musiknya Indonesia, ya.
Mboten. Kejadiane tak kandhani. Napa? Awakmu lagi ngadeg nyanyi iki mau langsung Pak Lurah ya toh, Pak Lurah Randu Gunting karo Pak Lurah Lemah Ireng transfer 300 karo 200 kon maringne sampean lho. Oh, berarti total 500.000. 500.000 kali niki mau puus pitanola berarti 3 juta nggih, Pak. Iki iso hitung-hitung ora? Lah nggih toh, mau sing dititipin jenengan pus pitanola wau kan 2 juta. 500.000. Loh, 2 juta wong jenengan sanjange 2 juta wau. Masa toh? Nggih 2 juta terus mari ngoten bapaken Pak Lurah kalih Pak. Pak Lurah Randu Gunting karo Pak Lurah Lemah Ireng Nggih, transfer wau kan 500.000. 500.000 jadi 2.500.000. Terus Terus saking jenengan ki mbak 500. Tadi pas 3 juta ngoten. lah ki mung dititipi nek tombok to Pak Lurah ki piye iki sitane iki. Heeh, gampang tak tombok Nduk. Tombok donga ya. Ya, iki diaturke sisan saka Pak Lurah ngendi Randu Gunting 200. Nggih. Pak Tri utawa Pak Lurah Lemah Ireng 300. 300. Nah, 500. Nggih, lah sing wau 500 e dereng, Pak. Hah? Sing 500 wau dereng. Butuhi duit kuntek. Terus budwi niku mawon. Iki nek 300 iki gelem ya. Mboten pun. Lah iya. Saka Magnesia iki mau. Saking kecintaannya terhadap kamu dan warga masyarakat. Tahun pungkur ki aku ya wis nang kene kan. Ning penonton tidak sebanyak ini acara seperti ini. Oh. Ning bareng awakmu sing teko melu nyenengke warga masyarakat menghibur ku lho sing mirsani ngene tumplak-blak. Mula Alhamdulillah. atur salam kagem sedaya warga wonten mriki Nduk kan. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah piye? Nggih, alhamdulillah ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Inggih, matur sembah nuwun sanget kagem warga masyarakat yang ada di Lemah Ireng. Bapak. Nggih to, Pak? Nggih, utamane wonten ing dusun Tajan. Iki mung sak dusun lho, Nduk. Ora sak desa lho. Desa karo dusun iki beda. Nek dusun iki lingkupe mur kecil. Iya. Sak dusun iso nanggap awakmu Kan ora. belum tutup tadi adik bilangnya, Pak. Oh iya iya. Iya. Gimana? Desa Lemah Ireng, dusun Kerajaan. Kerajaan Bawen, Semarang. Heeh. Nggih, ngaturaken matur sembah nuwun sanget amargi sampun mirsani dateng acara dalu niki lan ugi matur sembah nuwun sanget kagem Pak RW, Pak RT, Pak Kapolsek, Pak Koramil, Pak Danramil. Pak Hansi, Pak Babinsa, Heeh. Pak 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 Ustad, Ah. Pak. Kuwi golek mau sebut kabeh nganti isuk ora barbar. Ya itu yang tamu terhormat Oh iya, iya. dan tamu terhormat yang lainnya. Imora ayo ngantek dong. Arep Mbak Niken. Ayo golek mik. Ya. Anu ki Mora ki salah satunya ngefan banget karo Niken Salindri najan to asline ya padha-padha saka Kediri. Nah, ya. Saiki arep ngomong apa kowe Nduk ki Mora karo idolamu kuwi. Nah. Ayo matur karo Mbak Niken. Isin sampean. Ya pertama kali ketemu. Oh, pertama kali. Enggak dong. GG boten. Badan. Tahu ketemu nggih. Oh iya. 2 kali ya? Nggih. Nggih. Dulu kamu itu umur berapa? Umur 7 tahun kan. Kelas 1. Iya, kelas 1. Sekarang sudah kelas 4. Kelas 4 apa? SD. SD. Cita-citanya? Cita-citanya jadi kayak Mbak Niken. Jadi kayak Mbak Niken tuh apa? Jadi presiden terkenal. Sing masuk TV ya, Nduk. Nggih. Apa sedang? Mbok ngapa ya kan? Sinden terkena kecil muncul kok meni saka Kediri ki ngapa ya? Lah nggih. Lah ya. Apa tedak turune trai Kili Suci apa piye? Lah nggih, alhamdulillah. Pak. Alhamdulillah ya, Nduk. Piye pendapatmu tentang kabisane Ki Mora ki piye kan? Kowe nyawang cilik amu dhisik
jaman sakmene iki wis melu aku lho. Kelingan ta? Ning enten bedane, Pak. Bedane apa? Nek kimono niki Kimora. Iso kimono iki lho. pokok kula ngeling-elingi kimono ngoten. Ah, iya. Kimochi. Kimochi. Ara-ara. Piye kelingamu piye kelingamu? Nggih nek kula riyen kan anu to, Pak. Napa public speakingnya tidak sebagus Dek Kimochi. Omongane. Iya. Oh iya, iya. Iya, DE pun sae. Lah iya. Dari mulai suara, kandele, terus kendele, Pak. Kendele ya. Kendele, suara jogetan, terus cantik, grapya. Iya. Iya, mula ki nek bengi kan ketok cangkit banget to. Ki malah awan teko pisan ki mau. Nggih. Awan ki ireng, bareng bengi dipupuri ketok kelawu. Dadi Pak aja ngono to, Pak. maksudnya ketok cantik, ketok bersinar. Effort lho wis. Iya. Mboten. Ning aku bangga karo petuk pisanan ya nduk ning Kediri kae ya. Nggih. Tak gagas, tak gawa ning duwe Jalaras Indonesia iso mumbul jenengmu padha karo Mbak Niken Salindri ya. Amin, amin. Kowe kelingan ra? Sik sakmene iki terus kowe pangku aku ning kotake jek kelingan ra? Nggih, ndamel bayak napa merah to? Heeh, iya. Nggih, buduhe pan mboten derek to. Iya, heeh. Panine mangku ki lek pas ndirang mboten derek ngoten lho, Bu. Ning kae sing dipangku ra aku tok, Bu. Sopo? Pas ning pondokan barang kae sinten, Pak? Mbuh. Iki rasa ngopong-ngopong mbokmu. Iya. Lah saiki calur ki nembang apa? Ayo Nduk Kim. Aku mau pengen diwarai jogete lho, Pak. Oh apa ya? Sing kaya ala-ala apa perindapan. Lah iya, Pak. Piye? Wong India kan mesti lek ngomong nek ngene-ngene ya. Iya. Lho wong kula jogete asal-asalan. Asal-asalan. Pokoknya gerak ya. Nggih. Pengen nembang napa kali Mbak Niken? Ayo. Lagunya apa? Sing campur sari apa? Ayo. Campur sari nggih. Nggih. Ana ninggak katresnan, ana denok, ana wae pirang-pirang. Saman sing apal apa Mbak Niken men apal? Lestari mawon. Oh, Lestari. Ya, siap. Nggih. Lestari. Ya, iki gaweane wong Klaten Lestari. Nggih, coba diaturke. Ya. Seneng ora? Kim ora? Iso satu panggung lagi dengan Mbak Niken seneng ora? Seneng banget. Kancamu ora mau WA? Yuk Lestari monggo Nduk Niken dan Nduk Kimura dari sama-sama Kediri bersinar ya. Yuk. Dewi katon lam-lami,
itulah tadi penampilan dua sinden kondang saat ini, yaitu Niken Salindri dan Kimora. Siapa di antara keduanya yang menurut Anda paling berkesan penampilannya malam ini? Silakan tuliskan komentar Anda di kolom komentar kami. Dukung terus channel kami dan salam budaya. Melembung oneng patet songo.